nyambut gawe mas. Kanca pamit ribut toyo paguyuban seni bintang aji makarya Jawa nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pojok karsanipun para pinisepuh, para sepuh yang pantas tampi pakurmatan. Sang Hyang para tamu putri kagung Minulya. Linangkung dumateng keluarga Ibu Yatini Cipta Mulyana ingkang bagya mulya. Ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pepanggihan kalian para kadang pamitri budaya. Paguyuban seni bintang aji. Wekik saking laladan Pogong Niten tawi Niten Pogong Cawas Klaten ingkang dipunpangarsani Noni Giroko Mas Mogol dere uyung-uyung hanyeng guyung regengipun sasana dhateng manten ingkang kawengku keluarga ageng saking Bapak Sutarno Tarno Suwito sakularga wonten ing laladan Gumbang-Gumbang Cawas Klaten para tamu para ingkang kakung semawana putri ingkang dhateng kinurmat kagem hambiak sepining sasono triwidawati pedak sowan sowanipun widawati saking kiring lo sumanggaken dia ayu ria Toyo toyo sumambung sawane pun Mbak Ayu Endah Cahya. Datang kata lumpen dia Ayu Wi nanti. Para tamu para langkah kakung sumawana putra ingkang dhateng kinurmat sekecaken anggenipun sami lenggang kanthi mardu-mardi kaneng penggalih kula dherekaken hang ngresepi pasukan saking bapak ingkang hamangku gati bebelis samangke para kadang pamitri budaya paguyuban seni bintang aji casgoto panglipur pojok dhumateng panjenengan sami lekas ing gobungkas kirang damel renane penggalih nyun agung isih samudra pakesami salam pambuka saking prikanca pamitri budaya ojok katur panjenengan sami sang yo para tamu sugeng midhangetaken nuwun kawula nuwun.
Mbak Duk Winanti, kalau Doria ojo lungguh dhisik.